Siji nyuwuna pangapura mring Gusti ingkang hakarya jagat utawa Gusti ingkang maha agung maha welas lawan maha asih. Dedosane manungsa yaiku dosa marang Gusti kang maha agung. Kang kaping pindho yaiku dosa mring alam. Mula nyuwuna pangapura marang bumi, geni, bayu lawan angin. Nyuwuna marang pangapura anasir kang mapan ana wetan nalika dina kang bakal kalakon yen pangapura kalawan alam ya. Nyuwuna pangapura mring anasire kang mapan ana wetan malaikate Israil anasire angin diwane Bathara Bayu warnane putih dina pasane legi ingkang sabanjure yaiku nyuwuna pangapura mring anasire kang mapan ana kidul malaikate Jabrail anasire geni dewane Bathara Brahma warnane abang dina pasarane tahe uga nyuwuna pangapura marang
Anasir kang mapan ana jagat ulun mula ekate Israfil Anasire banyu dewane Bathara Sambhu warnane kuning dina pasarane pon yo sabanjure nyuwuna pangapura mring Anasir kang mapan ana jagat lor malaikate Mikail Anasire bumi dewane Bathara Kala warnane ireng dina pasarane lagi yen wis kaya mangkono jeneng sira syukura marang sing gawe urip dina samangku para pendhawa kanugrahan yaiku anggone pasto utawa anggone bakal nyuwun Gusti kang hakarya jagat supaya para Pandhawa sakawulane negara Ngamarta kalis ing Wurubida tansah manggih rahayu bakal ndak miwiti Kiran Jamas Sekar Setaman Tinggal Puntadewa Jamas Sekar Setaman ayo kadang-kadang para Pandhawa dalah Ratu Satus Negara wis ngantu-antu ana ing Pasuwakan Agung negara Ngamarta mula ndak dereke ya nggih monggo kula dherekaken
aku unjuk sesaji syukur kabeh wis tineka ana titiwancine dina iki kula kang saka iku nggih ratus-ratus negara wis bisa dirawuhake ana ing negara Ngamarta samono uga pandhita kang cacah 7 uga wis mapan ana ing negara Ngamarta kula kang saka iku dina kang apik iki ora liwat mung bakal kadaden utawa kalampahan wujuding sesaji raja suya jeneng kita utawa jeneng sira Nalendra Ngamarta wenang hajejuluk Ratu Agung Kang Cakrawati dene Kaki Kresna yaiku ratu ana ing negara Dwarawati Ratu Kresna sinebut Pamong Agung mula kang sapa iku dina iki jagat sak isine bakal hanyekseni anggone Angger Untadewa dalah Angger Kresna dadi Pamong Agung lan Ratu Agung mula kang saka kuwi aja nganti lirwa ing kewajiban dadi ratu ingkang bisa ngayomi mring kawula dasih dadi ratu sing berbudi bawa laksana umpama dadi pamong agung iso momong mring sesama mula diwenangake sinebut Kresna dina iki dadi Pamong Agung kula mboten sarujuk nyuwun pangapunten kula ratu saking Cedipuro kula pun paring tenger Ratu Supala bilih ingkang dados Ratu Ngamarta wening jejuluk Ratu Agung Hanyakrawati mriku kula sarujuk nanging bareng Kresna sinebut Pamong Agung kula mboten sarujuk Supala mboten sarujuk Prabu Kresna piye Prabu Duk nalika semono kowe isih jabang bayi lahir ana ing alam donya wujudmu ora rupa menungso banjur wong tuamu masrahke marang Prabu Kresna Ratu Ndarawati gak usah dani karo Kembang Wijaya Kusuma banjur wujudmu sing ora rupa menungso dadi mapan utawa dadi wujudan menungso kang lumrah kula duk
nalika samono wong tuamu pasrah marang Ratu Ndarawati wis ndak tampa nanging selawase urip Supala kowe anggonmu ngina kelawan Ratu Ndarawati kena ngina marang Ratu Ndarawati nanging ana aja nganti ana kaping 100 yen nganti kaping 100 Purbawasesa patimu ana tangane Prabu Kresna Supala dadi atimu kabeh wis pinudrating jagat pinurba ing dewa lamun to Supala mati saka tangane kaki Prabu Kresna kuwi wis pinudrating jagat patine Supala yaiku bareng sirnaning angkara murka kang mapan ana ing negara Ngamarta uga ingkang mapan ana tlatah Sidamulya kula kang saka iku nggih aja dadi atimu lamun to sirnaning Supala hambarni sirnaning angkara murka rahayu kuwi bakal tinemu kula kang saka iku aja dadi atimu yo nggih tuninjih Kanjeng ya legeget ugat-ugat mau sakdulita kura mirengaken gayeng gumarenggeng Ndara kula sampun saged nglampahi wujuding sesaji syukur kang aran sesaji Raja Surya menika waru ugi ndadosaken karahayun katentremaning negari Ngamarta ngantos dumugi kawulanipun semanten ugi mugia tumrap wonten ing Desa Sidamulya Kecamatan Sekampung Kabupaten Lampung Timur Provinsi Lampung mugia antuk kanugrahaning Gusti kanthi lelampahan wujudipun pendhawa syukur utawi sesaji syukur menika mujudaken raos syukuring para kawula wonten ing Desa Sidamulya mrih Gusti ingkang hakarya jagat mugia antuk kanugrahan saking Gusti ingkang hakarya jagat antuk barokah selamat para kawulane selamat para pemimpine selamat para sing ngomong sesepuhe nom-noman sedaya paringana selamat sing nanggap selamat sing mayang selamat sing nonton selamat sing nabi selamat sindene kabeh selamat manten ugi kula ngaturaken matur nuwun dumateng Kaki Danyang Nyai Danyang ingkang mapan wonten ing Desa Sidamulya sampun mirsani reringgitan kula
asmaning Gusti ingkang kakarya jagat mugia tansah antuk pangapura mring Gusti lan kula suwun ing dinten samangke sabibaripun reringgitan kula aturi kundur mapan wonten papanipun piyambak-piyambak menawi kula gadah lepat nyuwun pangapura gadah luput ugi pangapura mandongake kula kersanipun sehat sedayanipun kersanipun panjang yuswa ugi paringana lancar rejeki barokah antuk rejeki amin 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 mugia tansah slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing mayang slamet sing nabuh slamet sing nonton tansah mangyo rahayu rahayu salaminyo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.